Ya, matur nuwun Mbak Ayu, Mas Keswan, Mbak Cimu, dolong nggah meneh ya. Wah, jan wah oleh A+ wah ya. Karang ya wektune saya ngoyak gek pamundutan akeh banget ya. Monggo iki ya ana pamundutan sing lumantar WA dene mengko ora iso dipinangkane negara-gara mengko ndakne Mas Gading kentakan wektu le mbajutke. Heeh, saka sapa? Saka panjenengane Mbah Mika penggemarmu di Semin Gunung Kidul. Ucapan nyuwun gending yen ing tawang ana lintang yang dibawani yang nembang Mas Gading sama Mbak Lintang Kairo. Mas Gading, saya penggemar Ki Seno Nugroho dan Ki Gading Pawukir. Sekarang tiap malam tiada hari tanpa nyetel YouTube Ki Seno dan Ki Gading. Tetap semangat belajar ya Mas. Salam untuk Bu Agnes dari Mbah Miko penggemarmu di Semin Gunung Kidul ya. Mengko dipinangkani neng goro-goro. Pokoknya sing urung iso dipinangkani mengko neng goro-goro ya. Saiki dienggo lagu terakhir gandeng iki sing ngersake Ki panitia saka panjenengan bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun Grajakan Banyuwangi ya. Iki ben dienggo ben dipinangkani Mbak Lintang, pokoke sing piyai saka Jawa Timur sapa Mbak Lintang karo Mbak sing arep dadi manten sapa Mbak Anting ya. Mas Gading ben munggah mengko bar iki terus mbajutke wayange terus Mas Gading ya. Ayo Mbak Lintang karo Mbak Anting rasa nganggo bawa mengko ndak suwe. Ya. Ayo di spot nganggo orang kira Mas. Cek cek yuk. Ayo Ting. Kaya wong bingung. Ya, iki piyai saka Jawa Timur kabeh. Rasa nganggo bawa no panjenengan nembang Grajakan Banyuwangi. Anakku Gading ben munggah kene mengko terus mbajutke wayange. Siap. Yo, Grajakan Banyuwangi, Lintang Kairo, Anting Lambarsih monggo. Yo Mas Gading.
Sampun, matur sembah nuwun. Mbak Anting, Mbak Lintang. Sampun dipinanggani wau pamundhutan saking Bapak-bapak RT Trimanunggal. Nggih. Nduk, piye, Mak? Ngene ya iki gandeng lakone isih dawa banget. Ya ora pati dawa jane. Ya sedeng lah. Iya. Pas pokoknya iki. Neruske lakon sik karo nonton wong do budalan kae ya Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Kowe ingkang pala kaswa prabusananira. Lir surya dalira. Saka ing janidi harasa madangi jagat tumungo paning sapuca ing wukir marbabang sumerat kening soroting surya megalan gunung kang kabyarsa swaranipun lir ombake samudra
Aduh. As. Oh, as. Kahangro sumbar keterbung melindu kunjing waludo guntur ketuk Perban ngantos tumengklungen anggen kula nengga wonten jawaning pagelaran kraton Ngastina nyerantos rawuh paduka lajeng ingkang putra Cumadung dawuh Penemban. Nadyan kula inggih Cumadung dawuh Penemban. Oh, ladalah anak Prabu Dirgamuka putra siswaku. Bejo kemayangan dene ditampa pasuwitanku ana ngersane Sunan Prabu Duryudana. Monggo sejatine aku suwita marang Sinuwun Prabu Duryudana kuwi mung tata gelar wae. Mung tak nggo srana nggonku bakal nyirnake sing dadi klilipku ana ing jagat iki. Dene sing dadi klilipku ora ana liya ya mung kethek Putih Anoman. Mula aku saguh bantu Prabu Duryudana dadi jagoning Kurawa nyirnake para pendha nanging aku nyuwun tumbal ya kuwi wanara sing ulese Setaya Si Anoman. Wah, mengkono, Nger. Nggih. Kula sampun dungkap lajeng keparengipun kados pundi Penemban? Mula aku nganti putra siswaku ya kowe Prabu Dirgamuka. Lan kowe tak keparengake nganti wadya bolos gelar sepapan. Ayo dina iki uga tak kanthi lumarapaning Kendali Sada. Aku nedya lampah panglipunan tak colonge Anoman inggih ngesoaken dawuh. Yen mekaten monggo kula dherekaken.
Hendra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar kadung ko ngas kandanyo bawe raras ratnaning griya Duh Iwang Rama dewaku sinuwun Mandura ngantos giduh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapun pidana sinuwun jagat Dewa Loro Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawataning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawidadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka peteng ing rasaku kawene ngono Kakang yen kalenggane Kyai Prabu Kresna wis sawetara mendran saka Praja Ndwarawati mongko murcane Kyai Kresna ora ana tandha-tandha kandha ingkang sumendhe lulunan putes lan banon ingkang tinumpuk prasasat murcane Kyai Kresna jinumpana ing angin mula ngelingi lamun to Kyai Kresna iku ratu Satyaningrat lan Kakang Senggana Anoman kuwi wiwit kuncung nganti gelung nggon muswita nang sandhap pepadaning pukulun Bathara Wisnu kawitan nyalira ana ing Prabu Rama Wijaya saka pandugaku mobah musing Sanghyang Sumandya Sanghyang Wisnu Bathara Kakang Anoman wis ora bakal kekilapan maneh. Kang mangkono Kakang. Mara gage tuduhna. Yen to pancen ana karya kang wigati, kang ana sambung raweti karo kahananing Jagatraya iki tumuli babarna. Aku kepengin uninga mungguh bab murcane Kyai Kresna. Hooh, bener. Bener Pak Anoman. Kok kaya prayoga banget yen si Anoman enggal paring dawuh pengendikan merga sowanku sak kadang iki uga nunggal sedya karo kersane Wa Prabu Mandura. Lho. Antasena. Nunggal karep kepiye kira? Oh, Pakde. Sowan kono ngersane Pakde Anoman iki ya arep nakokke nyuruwidake ana ngendi murcane Kyai Jodipati. Merga Bapa Werkudara ki sawetara ya lunga ora pamit. Nek biasane iki lunga ora pamit ki begine bali nek ra esuke bali. Iku ora bali ya. Ora ninggal weling yo nganti gawe bingunge keluarga Jodipati lan Ngamarta. Wah lah dalah. Lah kok iso kaya ngono iki kepiye? Wong tuamu Ndwarawati murca. Kyai Werkudara mentar saka kesatrian. Wah, lah dalah. Ora wala dalah iki wong ilang wala dalah. Kowe. Oh, kowe arek ngopo kowe saiki?
Meneng to kowe bar tak unek-unekke. Atos, nyontos sira atos metu. Oh, arak gelut malahan. Engko sik sabar lek gelut iki. Ngene, wah, Siwanoman. Ki kepiye saiki? Aku mung manut kowe lho. Ki teko kabeh sumene iki teko ning kowe. Teko ning Siwanoman. Dadi wis kono Purbawasisa. Waduh, lah kepiye, Gir? Lah aku kon kepiye iki, Gir? Wis kono sak karepmu. Sak karepmu le ngomong arep kepiye? Sak omong-omonganmu. Antasira ngono wae. Nanging Kakang Anoman, perkara iki aku pitaya sawutuhe marang Kakang Resi Mayangkara. Lah mula ketang mau ancer-ancer tuduhna ngendi Kang padha murca iki. Duh sinuwun. Sewu lepat diagung pangeksaminipun yen saking pandugi kula jengkaripun Sinuwun Ndrawati miwah mentaripun kadang kula ing Jodipati Yayi Werkudara menika mbok menawi pancen wonten sambung rapetipun kaliyan ewah-ewahaning kawontenan. Krana kula menika sampun ngangge ngelmu titen wiwit jaman semanten bilih mangartinipun Sang Hyang Wisnu wonten ing jagat menika dados pangreksaning kayuanan supados jagat menika tentrem rahayu tebih saking panggeroning angkara murka. Pramila sinuwun, monggo to. Kula aturi sesarengan meminta dhateng Hyang Manon, mugi-mugi kundunipun ingkang sami jengkar ing mangke mbabar katentreman, kabagyan lan kaendahan. Ingkang mekaten monggo. Monggo kula aturi lenggaske lan kula aturi nyerantos sawetawis kula badhe ngungak wonten jating Sumedi sinuwun. Sigra gayuh gegono Sira Ramandaya Pati ana buta gungcang krama bebasan namung kedhep sak kedheping netra wis dadi sumedine Sang Begawan Mayangkara. Amaperkanang Pancandriya, Panca ilangan 5 Driya daya nuting agesang. Linantik manjing madyaning Bajra Hirawana sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan rasa lunjal huswa hana usika caturwarna kang binangkasa juga kang kinarya nuting agesang mangkono. Sang Senggana Anumanarsa anglinang sukma bawane wis sumurup ana ngendi lenggahing Sang Prabu Kresna wauda yayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa-jiwa pecat saking raga sukma ngambah ing alam antara. Wah. Ladalah ora lida ujare wong adaplok. Bener sing dadi panggraitaku nggonku kanthi laku panglimunan iki. Aku njujuk pertapan Dali Sodo. Wah, bener kethek Putih Anoman lagi semedi. Wah. Nanging lha kok ditunggu arupiahe akeh nanging mangsa padha ngerti marang aku. Ayo, mangsa padha ngerti marang aku mergo aku laku panglimunan. Aja padha alok. Tak colonge Anoman iki. Wah.
Wah, lah jagat horor Syagi, Garut Kaca Antarsasana. Iki kepiye iki? Saksuwene Kakang Anoman Semedi, wah, lah kok ngerti-ngerti ragane Kakang Anoman musna saka Pandulu. Inggih, oh. Menika kados pundi? Waduh, Kakang Anoman ical. Rodok seru sithik iso ora ta iki? Rodok seru sithik. Tasena iki kepiye iki? Mbok menawa kowe weruh wewujudan kosek apa ya ora krasa to? Nek iki mau aku weruh wewujudan nanging mung regemeng-regemeng. Sok ketok sok ora. Wah, yen ngono ana telik Mangendrajala. Ana maling nyidra Kakang Anoman Syagi, Gatotkaca Antarja. Opyaken mumpung durung adoh oyakan bawongan sing nyolong Anoman ya tak oyake. Juangkahang grosra sumbar ketar pater bumi kunjing waludo guntur ketuk lah dalah ana satriya medhoke marang aku nek dedeke ora spira mripate mentreng nyawang aku tanpa kedhep takon marang aku Raden Setyaki Raden Singa Mulangjaya. Kowe sapa lan prajurit saka ngendi? Aku tumenggung kumandang garba wadya balane Prabu Dirgamuka. Yen ngono cetha sesembahanmu sing wis wani nyolong dulurku ya Kakang Anoman. Ayo aku ora. Wah lah dalah yo tak kalahi pancen sing nyolong kethek putih si Anoman kuwi sesembahanku. Ya kuwi Begawan Sukmambara. Ora gelem balekke Kakang Anoman. Tak babati wadya balamu babu ora apa. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis. Kepada garbo. As. Ayo, paksa isan.
Waduh. Mati ya. Waduh. Sandak kowe. Lut. Yo, Jawi kan. Oh, Iksan ora apa-apa. Ya, mantep kok. Oh, tiar. Ait. Sabat. Oh. Yo, kowe. Push. Oh, tiar tenan aku. Itzian. Itzian. Tiar. Waduh. Itzian. Cocok tuh gak dadamu. Samigat. Ayo, join doi. Tambah lo. Iya. As. Sami got this lagi. Mati. Tar. Waduh.
Pedun. Sawa Gatotkaca bali takon sapa? Aku sapa ya aku? Temenggung Zahroni. Maduna rene. Cekelen aku. Wilah. Wut. Cadak. Wut. Wut. Sawi Antarja dasar wanita bali takon sapa? Sukmawambara, Prabu Sukmawambara. Mati we. Edian. Pus. Put. What? Sopo? Suwen. Ayo tangi yo. Wah, adalah. Ya bubar maut wadya balane. Wah, bubar maut wadya balaku kabeh padha bubar. Wah. Yo. Kose. Aku ki murung sida nyokot ping pindho. Sik pisan meneh. Siar kowe. Put. Iki ngopo kowe iki? Pisan meneh. Wis semen nganggo iki wae, le cenanangan nganggo wayang iku ora masalah. Entek sabrange. Dadi sewa. Wah, ora masalah. Umpama nek ora disewa, wah sabrang 38 tak toke kabeh. Mudhun.
kesel aku. Cocok. Cocok. Ora kok saya munggah-munggah ki arek nyeraki lintang apa ya? Rene. Endi buta benitane? Wah, adalah. Oh, ladalah. Bubar maur wadya balane putra siswaku. Ger. Prabu, anak Prabu Dirgamuka lan prajurit kabeh wae. Wis leh muda guyon, wis leh muda perang. Ayo, wong-wong kae ora perlu diayoni. Sing bakwanan wis kecekel ning tanganku. Prayoga diunduri bali ing negara Ngastina. Setyaki Gatotkaca. Setyaki Antasena, Ding. Wah, bener. Bener aturmu mau bener. Nyatane pancen ana pawongan kang wani nyidra marang Kakang Anoman. Nggih, Prabu. Wadyabala saking tanah Sabrang dipun pandhegani Prabu Dirgamuka. Ngaken siswanipun Pendhita Yaksa. Antasena pi? Oh, bener, Wadi. Sing nyolong Pak Anoman ki jebul wujude pendhita buta. Jenenge Begawan Sukmambara. Nang sing dicolong kae mau mung ragane Siwa Anoman. Merga nalika semedi mau Pak Anoman nglolo sukma. Dadi kae mau sing digawa mung ragane. Yo nanging ragane Kakang Anoman mau digawa ning ndi? Ayo cetha. Wis cetha digawa ning Ngastina. Wong kae mau ya ngaku nek Begawan Sukmambara dadi jagone Kurawa. Wah. Yen ngono mesake ragane Kakang Anoman, baregane. Ayo ditunggu, ditututi menyang negara Ngastina. Antasena Setyaki. Ya ayo Wadi tak derek iki.
Durna ina panalingan ira lumacaring ratri linenggak terus toju meno lole Satama wonten dawuh Kanjeng Rama mesine kowe kaget dene tak timbali lan tak kanthi kondur lan kena ngapa kowe kalenggane ora tak keparengake melu pabarisaning para Sata Kurawa Ngger Satama inggih Rama kaget rasing manah putra paduka pun Satama dene kula badhe manunggal kaliyan para Kurawa nanging teka malah dipun timbali Rama menika lajeng pun kanthi kondur wonten ing pertapan Sukalima menapa darunanipun mekaten Rama Penembahan anakku Ngger Satama ngene ya Ngger lara laraning atiku ora kaya sak gedhagan iki Ngger sejatinipun bapa ning negara Ngastina iki mung kepengin dandan budi pekerti supaya budayaning watak nista ringking tata jiwa titising kapitayan wong-wong Ngastina iki aja nganti kebablasen aku mung kepengin benerake ingkang luput ngencengake barang ingkang bengkong madangake kang peteng ngono wae kok ya mesana wong kang neka ingkang ngaru biru ana ingkang bebudhek banyu bening ngertining wong-wong adate mung Durna kuwi mung dielek-elek mung dadi kondang yen Durna kuwi elek mula sediaku bakal mbuktekake yen sejatine Durna kuwi apik apa maneh aku kuwi sawijining brahmana tur ya madeg dadi guru adekku kuwi pendhita dene pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata lan pendhita kuwi uga dipundi lan ditata dipundi ngelmu batin ditata solah bawane mula kabeh bakal tak buktekake nanging durung paja-paja kasembatan sing dadi sediaku malah ana menungsa sing neka sipating brahmana yaksa mongko ora gathuk karo adeking kabrahmanan ora jumbuh karo adeking pendhita dheweke niate pancen arep gawe memala bakal mateni marang sepadha-padha mula Ngger Satama ih punten dawuh Rama Penembahan aku baling Sukalima iki ciptaku aku wegah yen nganti Prabu Duryudana isih nampa menungsa sing neka tanpa dangka sengkan-sekan kae ih keparengipun wis ayo kowe tak jak prihatin ya Ngger kowe tak jak prihatin ora sah kalenggan iki ora sah manunggal karo Kurawa keparengipun Rama Penembahan kados pundi aja semelang Ngger aja semelang pokoke aja semelang sandang pangan kuwi dalane 1000 cara apa dikira yen awake dhewe metu saka negara Ngastina ki njur ora iso mangan ngono apa piye Ngger Swatama kuwi anak begawanku Mbayana sing tak dama-dama sing tak dendeng kaya kendang tak gegadang besok bisa dadi tetungguling prajurit najan mung anak pendhita nanging bisa kuncara hanjayeng bawana mula Ngger Raden Jawata kalenggan iki bakal nurunake kanugrahan wahyu dina iki pun bapa bakal ngisep sepining supana peminta marang panguwasaning Dewa Di Satama inggih Rama Penembahan ewang-ewang ngono ya Ngger dina iki pun bapa bakal lolos sukma manjing ing alam antara ngupaya kanugrahan sakpungkurku nglinang sukma tunggunen raganipun Rama ya Ngger Satama ngestuaken Rama Penembahan angler bawaning kang sinungwati jagatnya kang kinarya momong sang begawan Durna Sigra Amurwani kang pandulu sedakep saluku juga nutupi baban Wiwaranawa sayekti bleger dumadine menungso kadunungan baban sangang perkawis sedaya kenging menga namung sajuga ingkang datan kenging menga lamun sampun dumugi aja kamukswanira sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan Rasul unjal huswa tanupus hana husika blak mati ngadeg catur warna ingkang biningkas sajuga kang kinarya nuting ngagesang ana rupa datan dinulu ana swara datan rinungu ana gandha datan rinawet ana rasa datan rinaos dasar janma kang katara katari katarimah tapa bratane
tekad buntasing karuh wus mahanani panareng panitisaning gati. Apa kang sinedya ana kang cinipta dadi kocap? Arsa nglinang sukma Begawan Durna kayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa pegat saking raga ngambah Sanyaruri sang Resi Kumbayana. Sing sayo siroko nyambut saya dalu aras Apyor lintang kangku medhap titis sonya madya ratri lumrang gandaning pus pita sang dwija wara mrengeng lir swaraning matu branto manungsum sarining kembang klintang klintang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.